Terus. Maka dalika ya ayuhan nas. Nomor 2. 209. Pakadilkan di. Ya ayuhan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono ayat mubarakah. Qalu utai dawe Allah Ta'ala rupani ya ayyuhan nas qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Al ayatan resna sapa sering ayat ilang qauli temeka dawe Allah. Rupane wa kafa bilai syaitan. Khasiat wa utai keistimewaan ya ayyuhan nas. Iku tuzilu bisa ngilangake apa ya ayyuhan nas apa swata ing atos minal qalbi saking ati atu kawilan bisa muwatake apa ya nas wal iman. Paman mongko te sapane ku ajatan nemu sapa man kalbau ing atine man zaigon ing melempeng ausakan to mamang tentang Allah kalyasu mongko becik poso sapa man arba'ata ya meninggal petang dino awal kang te awali arba'ah iku ala hati dino ahad alayak kulan orang mangan sapa man aman ing panganan iki kang iku ing dalem to'am syubhatun te serupa syubhat tumisali nulis salat sapa man Lailatul Khamis ing dalem malam Kamis pada salat isya ing dalem salat isya Sinasara kelar ping 12 sampai rakaat Mai saling menuluk salam sapa man Aisyah birana tasbih sapa man Allah Ta'ala asra maratin kala 10 pira-pira ambalan ayam mitulan muji sapa man Allah Gusti Allah mistalah dalika kelawan padane mungkin asra maratin ayo kabir maca takbir sapa man kadzalika halikunu asra maratin wis kabiran nyuwun ngapura sapa man nyuwunake ngapura sapa man lil mukminina maring pira-pira mukmin lanang wal mukminat lan pira-pira mukmin wadon kadzalika halikaya mungkin asra maratin ayo tawadzulan nyuwun kebareksa sapa man minasyaitan ya setan kadzalika halikaya mungkin asra maratin Tumai salin lil maca salawat sapa man ala nabi atri kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadzalika halika yamun asra maratin. Aidan halih maneh. As'alunan jaluk sapa man awatang Gusti Ta'ala. Al hidayah taufiq lan pitulung. Lahu maring man aliman utawa maring wong lahu kanggo awak dhewe man. Aliman to kanggo wong kiri tukang arepake sapa man. Ayak malah yang to nggarap sapa man sing adoh lawu maring man cedhek iki liman iki mayak tubuh nulis sapa man ing mau ya nasu ya pikir to sing dalam kertas ayu kali gua lan gantungake sapa man ing ya nasu aling atase man sing cedhek iki liman iki mayak tubuh nulis sapa man ing ya nasib ina ini dalawada toinan kang suci ayam kuhal ngelebur sapa man sing adoh ya nasib bima ing lan kanggo banyu toinan kang suci ya sepiha lan ngombeni sapa man wa isqiha lan ngombeni sapa man ya ngombeake sapa man ing
nganu ya ayyuhan nas iku lil makmuli maring wong kang den garap maring wong kang den garap sapa lau'ar subhaya Jumat indal subuh dina Jumat Qabla tulisam sing dalem sadurunge utune srengenge ya hasil hasil para maksud perkara kang den sejo insyaallah taala akadare kala niku kowe muni ya ayyuhan nas itu ngene ayat mubarakah qalu ta'ala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud ayat tanusna sapa sering ayat lakoli temeka dawuh Allah rupane inna wa yahkumu ma yurid mantai sapane kata bari gelem nulis sapa man ing mau ya ayyuhalladzina amanu ing khotamin ing dalem api jamin ing dalem wadah piring semua mahau nang nglebur sapa man ing ya ayyuhalladzina gimo bi asale lan nggo madu lam tamusu mengko ora ngenani ing manopan lam tamusu kang ora ngenani ing asal panaru geni mantai sapane akala mangan sapa man dan asala ing kilah madu ada tom ngilangake sapa Gusti Allah anu saking man atadlisa ing baur wasakalan mamang fitini dalam agama wata piala manut semana hak ing barang hak asarolan ngapa iku mau jenenge nglabeti asarolan nglabeti piye ing dalem man apa dalika mungkin akal wana pa'awulan manfaati apa zalik ing manfaatan klan manfaat baliwatan kang sampurna insyaallah iki penak ya sing disebut dadak poso petang dina bareng ya iki penak ya pengin dadi wong apik lah gampangane pengin dadi wong apik utawa duwene anak utawa duwene dulur nakal ya apa teh gelem nglakoni agama iki diombeni iki ya nulis ya ayyuhalladzina amanu mau ya sampe noyah kumayurid ditulis ning piring terus tulisannya mau dilebur diusep nganggo madu enak madu legi gitu ya terus sampai nombe utawa sampe nombekno wonge sing sampean karep sampean garap kuwi sampean karepno kaya apik ngono ya wis ngono tok kene syarat-syarat sing aneh-aneh ya syaratnya paling ngamplopi dukune kuwi paling kanggo kematian paling kuwi tok ya ngamplopi dukune tapi lek iso dhewe lha apa ade nang duka iki enek dhewe iso dhewe wah kadal penting sing akeh wong njaluk ngono-ngono kuwi uga kula nu akal ben anu mat enak iki ya wah kadal bojo kula jen wong angel kerja salat angel kuwi yo beni wah kadal kalau iku kaya mengkono-mengkono ayat mubarakah qalu ta'ala talqana hurrimat alaikumul maitatu wa damu alayatan sanjana dilakoli temuka dewa raditu lakum islamatina khasiyat jote keistimewaane hurrimat alaikumul maitatu iku alman unyega min aklil haram sing panganan haram wal goto pilan muring-muring wa malil yatim lan bondone bocah yatim wa malil ribalan mangan barang ribu asir bil khamlan umbiara warek mendem ya bendino hai duit entek kayak tuku ciu kayak tuku AM itu ku apa arak ya iki ben mari gak mendem jane pengin prai jane tapi wong angel piye ne mantai sapa niku arep dengar pagi sapa man dalika mengkono
apa iku mau jenenge al-manu Wayak pun mongko becik ngalap sapa maning banyu. Kahiron kang suci min main mata sing banyu udan, golek banyu udan tapi ya. Ngene iki pas aku udan nglumpukno banyu udan sing akeh dadi jumigen iki. Sak waya-waya butuh kanggo persyaratan-persyaratane ngene iki ya amal-amalan ngene iki. Akeh amal-amalan syaratnya kudu banyu udan ini. Banyu udan mandi. Mana udan pertama. Ayat tulilan maca sapa man aling atase kuwi mau ya. Apa mau? Hurmat alaikum kuwi ya. Ayat ing kira-kira ayat Sabina kelan ping 70 apa marotan ambalan iki. Oh cuma gitu loh, 70 dah gitu. Oh sewi Lailatul Jumat dalam Jumat. Golek banyu udan taman wacana ayat ya hurmat alaikum maitat iki ya. Ping 70 malam Jumat. Malam Jumat ba'da salat Isya. Pada sholat isya dalam sausi sholat isya ala wudhu ini atas wudhu kami ini kang sempurna. Ini saat ini wudhu disil harus batal. Kema yu ajinu. Dulin jeladreni sapa man. Bidalikal ma'iklan nganggo mengkono-mengkono banyu daki kohingko tening gelepung saking gandum. Wah, dadak golek gandum bareng. Golek terus banyu sing sampean wacakno iki mau banyu udan sampean wacakno ayat 70 iku lho ya digawe jeladreni campur karo gepung campur karo gelepung sing teko gandum tepung gandum carulan dadake sapa man ing dakik dadake sapa dakik korson ing apa iku mau jenenge korson ing bunderan roti bunderan saking roti pokoknya tepungnya diunder-under lah diunder-under tepung mas dibentuk bunder-bunder ngono kaya pentol ngono mau ya dibentuk kaya pentol semayuh bisu nuli ngeroti sapa man ing mau ya korson kuwi ya terus digawe roti lah mon gawe roti kapangan wong penake dimasak lah kena mau dimasak apa sampean dam apa sampean apa terus wayuk simu ngono ya wayuk simulan bagi sapa man korson ini ya ing dakik baik simulan bagi sewane dakik gak guys mutati kok sama mutati wayak simulan bagi sapa man ing dakik arba ini kelawan papat pira-pira bagian arba ini kelawan papat pira-pira bagian bagi papat lah, papat perapatan, papat pira-pira bagian meneh. Pemayit imunune aweh mangan sapa man minhu saking apa mau jenenge minhu saking korson kuwi ya korson daging iki meneh. Salah satu arba'in ing telu seprapat ing telu seprapat seperti talune seprapat wis talune lah karena diundur dadi papat jeladrenan iki mau ya jeladrenan iki mau ya tepung mau diundur dadi papat lah sing telu kuwi ya
Saman wehno ngene wong miskin ya. Lah sing nomor 4, sing keempat bisa manpangan dhewe. Penake ngomong. Kala tata arba'in ing 3 bagian ngene salah satu arba'in ing 3 bagian li salah satu masakin maring wong 3 kira-kira wong miskin. Kebanyak kulo mangan dhewe sapa man arba seprapat arabi akang nomor 4. Ya palu kala gawe sapa man dalika ing mengkono apa iku mau jenenge ya palu kala gawe dalika ing mengkono ya fal ya khudwi fal ya salah tata layalin ing dalem 3 dina utawa liatin kang nuli-nuli 3 dina to ya gawe niki ping 3 dina garap gawe niki lho 3 dina ya. Ya silem kok hasil apa dalika mengkono apa dalika mengkono mantu ya mantu ya itulah kelawan izin Allah Ta'ala ya tolong bengi ya salah satu lain ini dalam tolong bengi wa kadara kan iku kaya mengkono ayat mubarakah. Qalu ta'ala rupane wa guru nikmatahu alaikum mitsaqaw. Ayat ila kaya mukedha rupane khairum bima ta'malun. Man kang te sapane iku karone sapa man. Wisu was apa man. Fi salati dalam salate man. Salate was-was. Gak jadi Allah Akbar. Allah gak jadi ragu-ragu kaya wis kaya durung niate mau ya. Abi putih lain dalam wujune man, wujune was-was. Menawa itu wudu pisane sak jeding tek banyu gitu. Pondok ngono aku tahu sing bersari wis jedinge iku timbo niku wedi. Pelunture lho tangan sitok ora cakep tangan loro iki kan ora nek timbo kerekan timbo peluntur ngono. Pring ngono. Pring. Kok wedi pring. Timbone ora tiba-tiba tuku ning anu timbo gawe dhewe ning timbo gawe dhewe rupa ban iku wedi. Berarti boy cilik percuma cara ngono. Gak kurang sumure jawur wae. Engko tiba cilik sak ngene diangkat golek banyu sak pit ini kan ya percuma oleh nglebokno timba nang sumur oleh ngangkat ngoyo-ngoyo ana ketipik sak tuwine. Lah timbane gawe di karowan. Lah pengin atus pengin wudu ya niku ngono. Nimba dhisik. Ora apa selepas ada guru anu Sumatera wudu niku arek pas ning sumur iku ora arep ditimbakno iki guru ditimbak ngeselno wong wae wudu mamang wasan itu sak jeding kan gitu ya. Nimba lepon. Lek ketekan guruku ya desan. Wis kadung ning jeding kaya di sumur, sumure ora enek nganune, ora enek palangane gak. Langsung mester ke sumur dadi cara cemplung lebu ngene. Ora enek apa tembokane ora ya. Lah dadi ora enek tembokane langsung mester terus bolongan sumur ngono.
Dadi umpama kejlungup apa senggol dhewe ya plung. Jawur. Tapi dilalah ya ora tau enek kecemplung sumur ya. Dilalah sumur jawur padahal cara kecemplung mati tenan ya. Kaya sumure ki ora enek pagerane ora enek apa tembokane ora enek. Ya langsung medeni lah cara rentan kecemplung lah. Timbone gawedi. Plunture gawedi sekatut wonten senggotane wah ramung gede tumpuk-tumpuk akeh. Delalah tapi ora tenan kecemplung. Lho kecemplung akeh matine bareng iki. Jawur. Lah ning kene iki delalah ya enek cah kecemplung. Tapi ora apa-apa, ora mati kok sumur cethek. Apa arek Gresik kodim sapa jenenge Gresik ngene Mbah No. Mbah Kamit atau Mbah Kamit. Lah daerah kuno enggak sih Gresik ora jarang ngene Mbah Kamit Gresik. Anu Gredek. Gresik Gredek. Ini bahasane Sahel iki. Apa? Anu. Suwari. Rapi lepanan apa Koswa ya sama Suwari. Gak sih gue lah ya damaian ini ya. Gredek kono kok ya. Daerah orang ada banyu, mondok ning kene banyu akeh. Ada satu situ di sumur gak pentas sampai kecemplung. Digocel ke arah-arah. Wancine nggo lamor ana banyu. Seneng kok kerasan mondok ning kene. Wis gak bentas teko sumur di gua gara atuh. Ana tak tibarane srawegep kok di baru seneng. Ro banyu seneng. Aku sampai kecemplung sumur. Angger jadi jerur tai sregep ning mbok. Ya seneng ro banyu ki ora mergo seneng bisa dijeding ora ya. Mergo seneng kecek lah sadar kene. Kecemplung. Sumber suari di jempah kosa tenan ya. Masak sore nek aling-aling ora nek payo nek udan waduh kan. Masak udan mau oleh ora nek payo ya. Jadi golek-golek apa kai golek-golek triplek apa kanggo nutupi luweng ya. Wong wis gak ngatur kudanan pluncuk gak ngatur. Sepiting luwenge iku ketutupan ben gak mati genine ya. Golek triplek apa golek apa wis biasane tradisi kan internet ya saiki kan bar palung golek-golek seng ta apa nek nutupi luwung wis dhuwure pawon sandinge pawon nek wit pelem gede wit pelem apa ya pelem apa wis wit pelem gede iki ngono kadung masak sarep mateng keceblokan pelem jawat langsung kutah wis soror di tapi ya alhamdulillah ya kerasa dia tapi enak modok ta saiki ya wis masak kuwi ora masak iki nek jikom bareng ngecokno to masak ora enek payone kanune pawone ora enek payone dadi kaya cara dapur terbuka ya cara enek universitas terbuka iki nek dapur terbuka ora enek payone dadi kayu ya ngono golek ning kebon kuwi ora kompon apa dan udan belebes kayu dibang orang murung belut. Akhirnya kayak sugon biasanya apa? Sandal-sandal itu. Tahu sandalnya arek buang tahu. Tak pikir sandal gak kanggo ya, sandal situ tok. Barang jadi diteleng jopo situ tok. Bari kan digosok kancane. Ya sandal situ deleng jero kamar, situ deleng jopo. Jerene ben gak digosok. Lah itu sandal sisian.
wis ora kanggo jeli tak bong wonge goleki. Sampai ya gawa sadari nyok lho arek Purwokerto. Apa rek? Sandale nyok digawa sapa, Gus? Wah, ora ngerti aku. Lho kuwi sandale nyok. Wah, rekap bongkos sendiri kabakar no. Ora weruh. Tak kira nek sisi akhir memang tak gawe kaya kue ya. Sing siji tak gawani jero, sing siji gawani jaba. Men ora digosok bocah salah-salah dhewe. Kudu wong arek guru-guru gak situ kudu goyo kekel. Pribadi bagus kaya kue. Sadale ijo sirap bakar jare. Oh, ora sing ngono enak-enak masak terus mateng gareng ngentas. Cara jangan wis mateng gareng ngentas. Ceblokan pelem. Ku jenenge pelem jebloke nang wajan ya dreng ada boleh wajan. Paling lebih enak itu saja. Sumaya kulo wakadal kan ku kaya mengkono-mengkono ayat mubarakah. Iya. Iya itu. Kalau ta'ala tidak ada rumah wa dzkuru nikmatamu alaikum mitsaqah. Ayatan semua ayat ila qarit muktawa khabirum bima ta'malun. Man kang te sapa niku kana ana sapa man iku waswisu. Was-was sapa man fi salatin dalam salate man. Api wudu ilani dalam wudune man. Wayar ningali sapa man al-islam ing impen. Asayata kang Allah fi manami dalam turune man turungi pelek. Kapanane ngipi masane oseng-oseng kelek. Ngipi maneh krokoti sandal. Ngipi maneh diklambuti wedhus. Ngipi kok welek ngipi maneh dibur-bur gendruwo ya. Ngipi maneh keloni bencong. Piye sih iki elek-elek tok ya iki. Pano enek tambane. Apa lihat tuh gua mengko becik nulis sapa man ing wa guru nikmat wa alaikum mitsaqah ya. Pinai zujajening dalam wadah saking kaca. Wadah saking kaca ya piring-piring sing piring teko beling ya, piring-beling. Saiki ana to piring teko bane teko jenenge teko ora teko beling. Marmarin atau marmer. Marmer atau marmer suma yahmi nuli ngelebur sapa man. Yahmi ndak iki. Apa nek hani? Kene ya. Suma iya yahmi. Nuli ngelebur sapa man ing kitabah ing tulisan. Dimain kelan nggo banyu tahirin kang suci. Waya seribulan ngombe sapa man. Waya fal yaktub wa yasrib ngene dia. Yasrib atau pe nang wal yaktub. Yasrib lan becik ngombe sapa dalikal main kono banyu. Kala tata ayam ning dalem 3 dina mutawaliatin kang nuli. Ala riki atas tingkah luwi. Bae nang sak temene kelakuan kuwi azir ilang anu saking man. Apa dalika mungkon was-was ki was-wis iki. Insyaallah taala kadalika lan iku kaya mungkon kene dhisik kae was-was sing. Pak Dewa kuwi adike Baye Hamim iki. Angger salat no was-was salat wasase sawi. Bapak ya was-was tenan. Aku dhewe ya was-was tenan. Kan gak nemen paling takbir ping 3 4 dadi. Terus Allah sawi gak dadi. Rumasane niate gak pas. Dulu iku kok menek cecek. Wis gak sida salat iku bercecek yo.
pas sholat Allah gede lho kene cecek langsung mure-mure picak ya wah sapu ta apa kau biak ini wis gak iso sholat kadang-kadang saya waktu ini entek sampean waktu sholat entek perkara ubur-ubur cecek ganggu sholat angel-angel gak mlebu-mlebu enek suara cecek mesti ngono mesti picek ini to percecek golekne sapu golekne apa sawat wong mas-mas kaya enek turunan jadi Mbah Mat Jawahir iki kan ya termasuk pernah kakang karo anak ya bapak ya Kang Hamid Yai Hamid kuwi kaya anake Mbah Mat Jawahir berarti ku kakake berarti adike berarti Pak Didam berarti adike Pak Mat Jawahir ya Mbah Mat Jawahir manusia ya was-was ngene wudu lha iku nang wudu mau itu jadi iso banyu sak jedingne santek ya yo wong was-was wong iki ora nanggapi was-was iki elek tapi lek bapak was-was iki apik tapi akeh banyak wong akeh kiai nanggapi was-was elek lek bapak was-was iki apik termasuk atine nek iman wong was-was tandane atine nek iman ibarate maling mlebu omah maling nyolong sing dicolong mesti omah sing enek bondone ora mungkin maling mlebu omah nyolong mlebu omah sing ora enek apa-apane ora mungkin maling mlebu omah mesti omah kuwi golek omah sing enek bondone ya lek maling mlebu omah sing gene apa-apane iku maling ora pengin nyolong pengin turu ya jadi ngono kuwi bapak nanggapi positif positif jeneng was jeneng was kan ya mbok nang gak sakit nang ora diterima mbok gendang gurung niat akhirnya kasar gak diterima gak diterima piye wuduku piye salatku karo Gusti Allah berarti kan dia kan percaya nek Gusti Allah berarti percayane tenanan dalam Gusti Allah kuwi ya perintahna salat ngongkon salat rumangsa diperintah tenanan salat sing memenuhi syarat wudu sing memenuhi syarat ya asal aja nomen ngono aja nomen kok tau enek wong ijazah was-was wong ben gak was-was kon nadar hampir gak was-was kon nadar wudu ben pisan dadi sama nadar wudu kan nek wong was kan itu ora dadi ya cara salat iki ben langsung bisa dadi Allahu Akbar kan Allah ben gak bolak-balik pisan tok dadi ben gak was-was kon nadari aku nadar untuk sampai salat tak berarti rom pisan kok dadi aku nadar sesuatu boleh kebu iku lak wis mesti dadi deh tiba boleh kebu dadi gak dadi karo ngono mesti ya aku wudu lah sekali kok gak jadi ya aku nadar sesuk boleh kebu aku ya gue langsung dadi wis lihat batur wis ora urut itu ya timbangane boleh kebu boleh PT duwite ngicir dhisik itu ya boleh kebu ya sida ya kayak iku cara akal-akalan ini
Secara keilmuan ya kuwi. Secara keilmuan ya ikhtiyatul muwaswisi tarkul ikhtiyat. Hati-hatine wong sing was-was kuwi ninggalno hati-hati mana. Wong was-was kan pengin hati-hati deh. Ki ndang durung tak balik maneh. Ki ndang durung niat aku mau. Ki niatku kurang pas. Tak balik kan hati-hati ke hati-hati. Lah justru nek malah wong bagi wong was-was kuwi hati-hatine ku malah ninggalno hati-hati aja hati-hati. Lah hati-hati malah jenenge gak hati-hati malah. Hati-hatine wong was-was justru malah apa? Ninggalno hati-hati, ninggalno hati-hati. Ya, ninggalno hati-hati. Wis apa ten wis? Kaya dermalah kaya ae wis ninggalno ngono ta. Bapake tau cerita guyokno nyritakno wong was-was. Wong was-was ragu-ragu. Niku bengi gak nurokno sing wedok. Gak nurokno itu. Wis anak turu wong loro. Dik. Apa? Lawang ngarep kok kancing apa turu. Wis tenan kanggo ndang turu. Ae didelok sik. Lho wis to? Oh iya, tak pikir turu. Wis turu wong loro. Cakep sih. Lawang mburi Dik, wis kok langan. Wis kok kancing. Wis sampe dhewe sing ngancing. Lho mosok sih. Gak mosok sih aku kok kaya ijo kok wis kok turu. Ae didelok sik didelok. Juga enak maneh cendela Dik. Cendela kula cendela tak sono gak nurokno kowe. Sing wis gregeten iki. Ya. Lawange sampun wis tadi. Wis Mas, gelas sampeyan gak iso turu iki lho. Bolak-balik marang-marang lawang tenan kelaku gak turu tenan sungguh. Wis ae bayange digotong ning ngarep lawang. Kok karar sampe takon gare graya icok ngono itu ya. Akhire bayange digotong ning ngarepe lawang. Sing wis lara takon lawes kasines gare graya icok. Balik cerita no was-was ngono guyu-guyu. Waliak tu babi ina azujai nomor marit. Pak ini azul anu dalga insyaallah taala. Iya. Itu terus emang. Wakadalga. Iya. Wakadalga lan ku kaya mengenai ayat mubarakah qalu dawa tarupane ya ayyuhalladzina amanu innamal khamrul maisiru. Ayat ana sunah ayat. Ila qalitum qadawa rupane al balagul mubin. Man kang utahe sapa niku dawa mengelanggengi sapa man qiraata ing maca ya ayyuhalladzina amanu lam yadhab mengko ora bakal ilang apa malu bondone man ilmase dalam pira-pira maksiat mensu bil khamru bane saking ngombe arak wal kimari lan totoan wa zina lan zina walahwi lan lagan wal ghayyi lan sasar ya wong gelem maca innamal khamru maisiru sampai teko al balagul mubin kuwi iki penak dene syarat-syarat khusus iki diwaca tok wis diwaca tok iki wis gak bakal maksiat ora bakal dunya entek kanggo maksiat enek ta wong main sampe entek nang sembarang kalir pengin prai jane gak iso pengin prai gak iso jane kula pengin prai bisa kirangan uang nate den bijane kok isone prei lek mati niku disebut iki napa mboten saged prei kula nggih maca kuwi inamal khamru maisir wal azlam waca kuwi sakake insyaallah paring mari ya ene wong dunya entek digawe medhok kowe nek wong badas wong tuwa sawah banur 250 entek digawe mondok ning Dang Sewu.
Ki mondok ning Gedang Sewu kos ning kono ae. Ya. Entek mulih wonge dunya. 250 akeh lho. Iki 100 baru 100 wis 100 juta lho. 250 juta. Peratus iki 100 juta nu penak-penakan ya. 250 juta. Ki mondok. Ning Pondok Putri. Pondok Putri ning kono kuwi. Aku mari wong ziarah. Melok ziarah. Wong itu kendel godhong ngawur ngomongnya. Ayo Pakde, piti Pakde, 20.000 lho ya. Oh, untuk arep itu mana jadi. Pakde, picite Pakde, 50.000 iki. Aku iki. Wong kendel temen godhongan wong tuwa iki. Akhirnya aku takut rek. Ngawur wong. Wong dedek ngawur wong kuwi wong tuwa iso dibeto. Bagus kok lho. Irwa dikipasi, irwa di pijiti lho mriku lho teng Gedang Sewu niku. Ketek sawah. Padahal 250 rek. Bakal wong kok kendel temen godho lho. Muga-muga sepuro dosane. Ninggal wong dosane. Aku ora disepuro jenenge ora sepuro wong ora ngrasani. Ya gue wong main ngene main jan entekno sembarangan. Wae bayaran gak bayaran. Wae apa-apa wis ora nampa. Terus duwite entek ge main. Lah praine ku tibane ora ngenteni mati tibane. Praine ku maca iki ya ayyuhalladzina amanu innamal khamrul maisir wal ansab. Sampai teko al-mungkin. Wala wilan lahan wasina lan zina wala wilan lahan wal goyilan sasat kelanjut. Paman tesapan iku nakosa mukir sapa man hadil ayat ing ayat. Ibroten nganggo dom mindhaken saking emas. Lah iki dadak lah sing iki angel sing enake diwaca tok iki ya. Kayak mukir iki syaratnya angel golek emas golek dom kok emas ala kisrotin ing atase pecahan min khubzin sange roti yamal Jumat dalam dina Jumat badal faruqin dalam sawise rampung menawa salat sange salat Jumat wa kalan manganake sapa man ing khubzin. Aku ada amal-amalan sakwise salat Jumat kelingan ning kadilan. Wong ngenane kok tak boleh kau. Ya wong sing butuhi aku sumure Mbah Sengkali Joko ya kuwi. Aman kamu mari kok ngene. Nggih lumayan. Aman. Nate adus ning sumur Mbah Sengkali Joko. Sampeyan nate semerap sumber bahasa musik. Dereng nate. Kaya ing makam siji ombeni wong-wong iku to, Pak. Sing teng gentong. Lho, niku lak gentonge. Lah mestine niku mendete toya kan nggih teng sumur. Nggih aku. Lah sampean pengin siram, pengin semerap sumber bahasa Joko. Enggak ngajengin griyane ndoro niku. Ngajenge daleme ndoro. Ndoro sebutane turu ning Mbah Seneng Kejo. Sampeyan permisi adus niku sawaya sakit. Yo kuwi. Aku permisi. Assalamualaikum. Katanya kok nggih ndorone metu. Kepareng badhe siram ing sumur niku ndoro. Oh nggih pun jenengan pun siram mriku pun los. Awan bengi sore pun jenengan los. Monggo jenengan siram teng mriku. Pun pipis lho nggih teng. Oh nggih ndoro. Waduh. Lah sing ngomong iku ngomong aku ngene maneh. Ya pas aku kuwi kan mari ngomongi sumber bahasa Joko. Joko ngomong ngene maneh. Sampeyan lain pengin nyambut gawe penak. Lancar nyambut gawe.
sampan pados kembangi seri. Lho. Seri napa kembangi to Pak ngene. Lho, enten niku. Lah sampean nepaki bejo ngoten nggih. Nepaki bejo nepaki nasib sampean untung. Sampean anu pados kembangi seri niku penak. Kersane gampil ae pados. Setelah pados mantun Jumatan sakwise salat Jumat. Boleh kelingan kuwi aku ning kene amal-amalan sakwise salat Jumat. Kersane gampil ae pados, gampang nemu. Sampai ae pados mantun Jumatan sakwise salat Jumat. Yo aneh. Nggih lah sampean asal kembangi seri niku, kembang wis tangan sampean sak obahe, tangan sampean kemelangan. Niku penak damel golek rezeki. Oh, ku yo ono ya. Baru nek wong kok yo aneh iki. Ngono ku lho wong iki jagongan ambek ganti teng ngale. Tak ngale tak angen guru sini paling guru enek. Ora nek rong menit cara wong ngalih mlaku paling isih teko gudang ngono paling cara wong mlaku. Cara. Tapi aku pas gak nyawang kok. Wah, nek wong tak golek ya nang ndi wong. Tak golek sak mak ning lokasi makam Kadila aku gak nemokno. Nang ndi wong iki ya aneh temen. Pikirku aneh tak buktine tenan aneh tenan apa ora. Aku takon nang Kadilamu. Jenengan asli Kadilamu kuwi ngono, Pak. Nggih. Sampeyan jenengan sumber basen kali Joko. Wah, mboten semarang lho. Sak suwe kula dadi wong Kadilamu dari ngati semadu. Lah jenengan kok ngomong. Aku takon wong maneh wong asli Kadilamu maneh kuno. Takon yo ora ro ya. Ya. Oh, dadi wong aneh kok. Sumur kan tak buktekno. Tak buktekno adus niku anjene ya hebat tenan anjene aku nyatakno. Ya. Sumur kuwi ya. Pas waktu itu aku gegerku guatel tak ukur ngelongkok aku. Tak ki adus niku no, dan ora niat tombo ora niat piye lho. Adus isuk sore garing sring. Wis tipake loro ngono, garing tipake loro suwaras pirang-pirang dina. Wong gegerku tak buka tak kon delok si Ahmad ki arep moro ngono ya kenalan niku. Aku pirang-pirang dina adus gegerku pomure kena banyu. Kayak banyune kan asin lho, rada asin dan lumayan. Perih. Lha iki mau kok bagus gak perih. Wis kok delok. Delok. Dicake opo gegermu? Dicake opo gegermu? Cake kena opo dicake wis suwi to ya. Tapi lah sing kembang seri kuwi ya semu-semu guyokno tapi semu-semu apa ya tenan ngene ya. Gurung buktekno. Lah ngomong jera iso nemokno kembang seri nyambut gawe paring penak sak kemelawene tangan sampean obah wis rezeki penak. Ya cerita ya. Mosok sih ya. Ya sepuh-sepuh kudu kuwi tapi sepuh-sepuh mosok sih ngono ya. Al-Faidatu Tabaita Asapuna kang nomor tapi kurang tau tumun aku aja nih kembali sering kurang tau tumun. Tapi wong nek kok kudu kuwi ya. Kok kuwi ya tenan apa ya. Ciri-ciri apa ya agerai. Tapi lek sumber bahasa Joko kok ya tenanan aku bekteno tenan ini ya. Wa kalolan manganake sapa man manganake tegese kowe ngekno panganan. Manganake sapa man ing khubzin kuwi. Man ing wong yuri tukang ngarepake sapa man. Dalika mengkono anu ya, syurbil khamri lagi. Itu ilangi penggawe syurbil khamri lagi. Tambah komplit ilangi penggawe syurbil khamri lagi. Ya mas sabti ing dalem dina
ya kalau kana gawe sapa man dalika ing mengkono nakosa kuwi salata jumain ing dalam telu pira-pira jumatan bae namung sak temene kelakuan iku ya ziru bakal ilang anu saking man apa dalika mengkono penggawe surbil khamri lakiri ngene sama nenek andalika wa yazilu ngene ya kuwi kanu coreten isor ngono garis isor gak kanggo ngene fa inna yazilu anhu dalika ngene ora dadi andalika wa yazilu gak bisa apa dalika mengkono penggawe surbil khamri lakiri idznillah taala kan oleh idina taala ini mendung apa anjene cisik jam pira? Jam 6 ya. Berarti anjene cisik berarti. Ini orang mereka mendung. Ya mendung campur isuk sih hanya. Al-Faidatu ta-faida samenekan 75 kedue wong. Arep tekan ngarepake sapa man ayatu bae to ngelamar sapa man. Imro'atan ing wadon dai. Kanggo ngelamar wong wedok wis ditampa. Ayat lubu to nupre sapa man wilayatan ing kekuasaan min sultani saking ratu dadi pengin dadi pegawai pengin dadi PNS pengin dadi PNS pegawai negeri swasta wis pokoke pengin dadi pegawai lah pegawai negeri apa pengin dadi lurah kami tua, kami dadi guru, pegawai negeri lah, pegawai Pemda, au amirin, ini dia, iya ini, au amin utawa ya ratu, au amin utawa tegese ratu, wali jal pilih skill kanggo narik rezeki. Kanggo narik rezeki nyambut kene ben lancar wah gori dalika lan kabeh man sapane ngarep ngarepake sampean dalika mungkon ayat tuba bali aku moko becik nulis sapa man adil ayat inggil ayat al karimata kang mulya rupane wah iya ya wah ya adil ayat ku qalu ta'ala terpane qul innal fadla biyadillah ini alayatan asna sapa sering ayat kul innal fadla biyadillah wa yu'alliku halan gantungake wa yu'allik ini wal yaktub wa yu'allik halan gantungake sapa maning hadil ayat aling atase man paina mengko sak temene man kuyuk balik dan terima sapa man paijab lan den sembadani sapa man ilama maring barang tolabau kang nupre sapa man ing man ini mroatin sange wadon wawadi pamilan penggawean iki penak gere syarat rena-rena ya iki sampean golek iku kul innal fadla biyadillah terus si ayat piye golek sampean takon nang sing apal Quran sampean golek ditulis dike kalungan wis ge golek rezeki penak ora salah golek kembang seri cek tas diomongno wis kalungan kuwi tulisan kulunal fadla biyadillah ditulis ge kalungan ge ngelamar penggawean dadi PNS penak cara nyalokno lurah nyalokno kami tuwa wis iso dadi wis seperti sangune sing akeh cara nyambut gawe wis lancar kalungan kuwi ya kuwi lancar cara dagang nek ya laris manis gitu ya Tanjung Kipul gitu ya dagangan laris dapur ngebul ya Tanjung laris manis Tanjung Kipul dagangan laris
dapur ngebul ya. Ngajar kalungan kuwi. Sing yakin tapi guru-guru mosok kalungan kuwi tok selarit. Gak yakin jenenge. Nek nglamar wong wedok karo mati. Kalungan kuwi wong wedok nglamar trimo. Langsung trimo. Langsung trimo. Wong ora mesti nglamar. Wong nglamar ora mesti. Ora mergo ganteng, ora mergo sugih terus diterima ora mesti. Bapak seneng cerita lo bapak, cerita lucu-lucu ya. Lucu berkesan itu ya. Kok ngelamar ya. Ada bisik nek ngelamar. Ngelamar wong telu ngelamar wong wedok itu. Siji. Sing situk ki sugih ya. Sing situk kuwi sing situk iki sugih. Sing sijine maneh kuwi pinter. Wong papat berarti. Sing siji niku pinter pondokan, pinter ngaji. Sing sijine kuwi ganteng. Lah sing terakhir siji iki lho ora sugih, ora pinter, ora ganteng. Lah ngerti sing lamar kaca-kaca cara saingane ku duweni kelebihan kabeh, sitok sugih, sitok pinter, sitok ganteng. Lah dhek iku lho ya ora sugih, ora pinter, ora ganteng. Grogi dhek wah piye? Wah rasane aku jelas gak diterima, sainganku berat-berat. Wah, akhirnya duweni akal. Wis tak akal ya. Ngelamari lerekane suwal iki lho. Ora dilerekno. Dijarno melongo ngono. Wis. Lah akhire wong papat sing ngelamar tenan. Wis nduk pilihan nduk sing kok trima. Iki sugih iki, pinter nyambut gawe itu ya. Iki pondokan pinter ngaji, pinter. Sing iki ya roh dia antenge ngono. Lah sing iki bot iki. Lah luar iki lho, milih sing gak enak apa-apa niku mau tambah sing lerekane gak dilerekne ngono ya. Lah apa nduk kok milih sing kuwi tambahan sing sugih ora, ganteng ora, pinter ora. Niku karuan genah lanang Pak Keto niku. Lha iku sing sugih iki lanang lha duwe ya. Sing ganteng iku gelake lanang kaya duwe lho. Gak duwe kaya anu lho. Sing pinter iku nggih ngoten, pinter ngaji itu kalau mboten gadang ngeten niku terus putih. Gila lanang lho mboten lha niku genah ketok lho niku lerekane mboten dilerek. Ketok karo niru genah lanang jenenge. Ya ono cerita iki. Ya bu bapak ana cerita ngono to, bapak iki ya duwe buku Abu Nawas kuwi ya. Cerita Abu Nawas buku. Isile Budhe Ripah. Mbuh gak dibalekno, mbuh lali gak balekno. Aku wah mana apa ya. Bapak oleh cerita teko buku Abu Nawas kuwi, apa ya mergo cerita karo guru-gurune iki ya. Akeh to cerita-cerita sing melegenda tapi kebenarannya itu belum tentu, belum teruji. Cerita nyolong kancil gitu ya, nyolong kancil nyolong timur ya, kan itu legenda gitu ya. Beredar nanti kan ya kabeh wong tau ora ceritane kancil nyolong timur nih. Tapi bener apa ora kan ya? Ya, bener apa ora kan kurang teruji. Malah kira-kira akeh gak bener sampean. Tapi kan wis melegenda cerita gue. Apa ya bapak itu, cerita lucu-lucu ada ya. Wah kan cerita-cerita ini. Lah Gus Dur pintar cerita lucu-lucu aneh. Aku lak ngarani bapak luwih pintar sampean. Jan cerita lu ada. Wis akeh sing lali ya. Akeh sing lali. Kadang-kadang pas gak ngaji nih malah kelingan, pas ngaji kadang-kadang lali, terlalu fokus nang ngaji. Lah pas ngaji santai nih kelingan. Apa cerita kok ngene buku Abu Nawas kuwi?
apa cerita teko ngene guru-gurune bapak ngono iki. Ngono kuwi kayak bapak cerita ya. Mbok ku critakno kuwi selawe lho, pagah guyokno wae wis aku ya. Cara lagu lawas ya. Disetel bolak-balik pagah enake dirungokno. Kowe lagune Roma iso. Kowe tak bendeki Roma lagu Roma ya. Disetel bolak-balik air jajal ayu lagune Ayu Ting Ting ini kemana ngomong yang belenger ya. Belenger. Bapak cerita lucu-lucu nih. Bolak-balik ceritane apa lucu mas kene. Awet lucu. Barokah ya cerita pasal sediakan aku koyo posok tenan sih. Kayak cerita kadang-kadang tak critakno wong sing guyu padahal aku agar nerangno kuwi mesti tak critakno kuwi. Ceritane wong sing angen-angene dawa iki ya sing nyekel ndok iki nyekel ndok sitok ya. Wah, ndok iki ya tak tetesno. Dadi pitik akeh tak dol kono wedhus ya. Cerita iki tak bola-bali niku rupa-rupa pare lho ya. Pare bakal senenge pare ya. Awet. Cerita dari bapak ya awet. Bapak itu anggen nerangno kuwi wis critane yo mangga kuwi. Anggen nerangno bab iki critane yo kuwi. Nek bakal guyokno, bakal seneng ya. Cara mubalik menapa dhisik ngono jenenge Mbah Yasin Blitar ya undang mubalik ngaji undang sing Mbah Yasin Blitar ya iku ngaji ya sering bulan balen ini cara bahane pagah kuwi ini cara ngaji ning kono kok ya sing di bahane ya kuwi ya bahane mung pira ora. Kowe Zainuddin iki ya bahane Mbah Yasin Blitar pagah kuwi. Tapi wong pagah seneng ya pengen awet seneng ya pagah ya. Awal saking ikhlase wong iki. Wah dipati lan penggawean. Paman ta sapane ku kataban nulis sapa man ing kuwi mau ya. Nulis sapa man ing kul innal fadla biyadillah kuwi. Ikhir paten ing dalam pipe. Pipe iki ya kain lah. Min komisi ing baju burung. Min komisi rajulin. Saking baju burunge wong lanang. Mas Udin kang iya ngono ta. Kang bejo dan bejakake bejo ngene. Wala kolan gantungake sapa man ing irqa. Ala kanu tingakase tokone man. Golek ya. Golek iki golek wong lanang sing uripe iku bejo. Bejo ora golek wong lanang jenenge bejo gak. Golek wong lanang sing uripe penak wis penak ngomong. Golek wong lanang sing uripe penak sampean jaluk pakaiane. Aku jaluk panggung sithik rek. Ya apalah ya. Duwe-duwean. Ben ketularan awakmu urip panik kok enak aku ben katut penak ya. Engko terus kambine wong iki sampean nganu tulisan kul innal fadla biyadillah. Terus sampan centelno ning toko sampean. Terus sampean nuku sampean centel toko sampean iki. Wala kelan gantungake sapa man ing kirqa. Ala kanu tingan se tokone man. Arahu, kenapa dia? Terus? Au mau di bayi utawa panggonan dodole man. Panggonan dodolane ya apa dasarane apa wis tokone iku ya tokone apa peracangane pasori wasiran tukune man. Kathura mungkake apa khairu kebagus-baguse man. Kebagusane man. Wazubunu lan langganane man.
laris sisan ya. Terus piye lha bete? Wa zubunuhu wadarra ngono ya. Wadarra lan deres aliki ngatasi man apa rezeki. Biidznillah ta'ala kelan oleh idina wa ta'ala. Rezeki ini barang deres, lancar, penak ala kabeh. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono ya. Wa kadzalika lan iku kaya ayat mubarakah. Qalu ta'ala wa ta'ala pan waqtasimu bihablillah jami'an. Al ayatan nusantara ing ayat ila qali temeka dawuh pan al muflihun khasiat ya utai keistimewaan waqtasim tapi ya ngono ya. Ini kan amal-amalan ini ki amal-amalan supaya rezekine penak namugane lancar kan termasuk cara ya pertahanan dalam ke dalam golek sesuatu kan ana sing mlebu ana sing metu keluar ana sing masuk ya ke dalam ya. Tapi sampeyan kudu ngedoi perkara-perkara sing garakno rezeki seret gitu ya. Enek perkara sing garakno narik rezeki lancar, tapi kan ya enek perkara sing garakno rezeki seret, garakno pikir. Iki sampe doi, ya. Doi. Gawe iki ngamal-ngamalno sembarang kalir ya sing iso garakno rezeki. Tapi di sisi lain awake dhewe nglakoni perkara sing garakno sebel. Gak rezeki seret iki padha ae jenenge apa? Tutup pintu buka jendela padha ae ya. Rezeki seret ya tak ning kepone taklim kan akeh to ya. Aja nyapu bengi garakno pikir ya. Bengi-bengi aja nyapu garakno pikir. Mateni lampu aja ditiup aja disebul gitu ya. Lah saiki ora enek wong mateni lampu disebul ora enek. Itu mate ambekan entek iki disebul ora kendek listrik ya jaman dhisik oblik disebul kendek. Lah saiki lampu listrik disebul ya. Woko itu kan ya. Akeh to ya. Terus aja wani karo wong tuwa. Aja kemalan tukaran sing lugu. Gak rukun gak ana sebel ya. Aja kemalan gak wawuh wong, aja kemalan satru, aja kemalan tukaran. Itu ya. Aja gawe sandal sisian. Iki gak ana rezeki sebel. Akeh to taklim gak sebene. Aja nggih klambi kualik bakal digawe itu ya. Wah tandane iki ora rezeki. Biasa kan ya klambi kualik tandane rezeki. Iya, tapi ndang ketok kualik ndang diwalik ora terus digawe jarno itu ya. Akeh ya. Sebel karena pikir sebel akeh. Jelas ya kuwi ya aja wani karo wong tuwa. Kalau wong tuane ninggal ya tandane gak wani karo wong tuwa ya kene Fatihah ditungakno dijaroi kuburi gitu ya. Tandane lah ya apa? Bekti nang wong tuwa. Wong tuwa kula ninggal badhe kula waneni napani Gus. Sing kula waneni napane wong tuwa kula pun ninggal. Wong tuamu ninggal kowe jarane wani karo wong tuwa gak gelem ndongakno. Ya. Gak gelem hadiah Fatihah, gak gelem ziarah kuburi. Tandane wani karo wong tuwa. Gak birul walidan.
akeh sing garane maksiat iki maksiat iki garane rezeki angel rezeki lagi rezeki dhewe salat qadha termasuk ya salat qadha terus salat keri terus wektune bentek cakut budal salat iki termasuk ya salat qadha terus apa maneh ya akeh khosiyatu utawi wa tasih bi afilillahi jami'an ayat ila qul qadar pada al-muflihun ya padha karo yang gawe sampean pemasukan akeh sedina kayane 200.000 150.000 sedina kayane 200.000 500.000 barang ya tapi wis sampean di satu sisi pengeluarane akeh gak terkontrol ya iki percuma akhire lak ngarane Jawa dandange dobol iki pendaringane dobol wong dandange dobol ya wong dandange dobol ya kudu ya budayane lancar kayane akeh tapi pengeluarane melebihi pemasukan sedina 200 kayane iku sedina 200 tapi apa iki jenenge pengeluarane iku sedina iso 300. Rokoke lak gak apa? Ese. Cici. Kenal gak karo kok ese. Kenale ora oleh tuku. Taji pas jam yo ngirit jam yo lancar. Taji pas kiri santai. Seperti sedot metu duit. Jadi disedot metu duwike tambah enak. Disedot metu kebune tambah jas tambah ada. Ese piro tangkul 5 tambah 7 ese. Ngono sedina carong cepet. Rokok ese sedina rong cepet terus rong cepet. Rokok itu ketemu 100.000. Mangan gak ning warung ya mok. Mangan sedina ping 3 nang warung. Warung adoh mediun bisa. Lebih di sini biro iso nang dia. Ku gurung liya-liyane gitu ya. Mangan warung kan kemelinti. Kalau wis duit entek tolak atau lagi garangan angop ya itu garangan angop. Iya. Tidak duit itu beli barang kali lah kan. Jos semua. Pemasukane pas akeh. Ya pakat jebol pakat ekonomi dia. Atuk-atuk kayane gak pada akeh tapi uripe sederhana gitu ya. Kayane sedina mung 20.000, 20.000 gitu. Tapi ya ngono. Pengeluarane gak akeh. Pengeluarane paling wis piro 15.000. Lumayan sih kurang ya. Pengeluaran 15.000 nempur setengah kilo kayak piro kurang 7.000 3.000 itu lombok uyah berantem cukup ya 3.000 gitu uyah berantem lah lombok bener lombok 100.000 iku lah tapi lah 1 kilo ya. Lele setengah on kan ya gur 6.000. Lek tuku separuh di setengah on. Lha kok ya ati kan ada kalau buat di orang setengah on kayak di bungkus cili-cili itu dan bungkus cili-cili orang setengah on setengah on ini ya. Setengah gendeng itu ya. Setengah on itu ya. Titik lah iku lho. Iku iso dadi 3 dina. Berarti sedinane kan ya gur 3.000 jale itu ya. Iku
siji sedaya 3 dina ora usah pedes-pedes, lombok larang. Pengen pedes ya lombok situ toleti balsem ngene pedes. Lah kok cangkem toleti balsem ngoweh-ngoweh kok anu. Rapi ya. Bapak ku ayat. Agar ada wong kecanduan bakso, wong seneng bakso sing kan aku cilik seneng tuku bakso lho. Wis kok bakso wong kidul bakso kapak kaki mbok kene iki. Arep dedok kali ya tuku. Aku arep baklu cilik aku tuku. Kene bapak ya mau wayar nek kabare. Oh bakso kok ya bedilo tuku. Apa enak to bakso? Jare bapak kan ora karo bakso to. Ora tusuk. Apa enak sih bakso termakno banyu diwehi kecap di nganu kaya lombok muda. Lah timbangane tuku bakso entek-entek dhuwit mbaya ngombe banyu terus sampe nyelthus lombok padha aja. Ayo cekali kan tuku ya. Lho bakso wae ngono banyu diwehi sambel ngono kecap. Padha ae ya. Ngombe banyu glokok banyune jedhing ngene ngiduk ambek ngelthus lombok padha karo bakso. Asono aja. Mau ajar. Simpel cara ya mak ya guyon-guyon tapi maknane ana jeneng wong tuwek guyon kan enek maknane artine. Oh artine wong awake dhewe urip iki nanggapi urusan donya sing simpel, gak usah ribet-ribet, gak usah ruwet-ruwet. Sing gampang-gampang bayar-bayarane ya. Sing simpel ae, Bapak. Wong sugih piye to? Sugih kok anggar jek duwe lawang tandane jek sugih. Wong anggar jek duwe lawang berarti ya sugih. Ya mayar temen jek duwe lawang sugih. Ya. Berarti gundul tukang bakul lawang itu cok. Tapi cara diangen-angen iki yo. Wah lak duwe lawang berarti kan jek di omah. Mosok ana gawe omah lawang tok. Lah omakku didol kaya dhuwit tok gitu jan. Pas omakku elek ini cara didol gak 100.000 jek pelayan jian. Itu ya 1 juta. 1 juta ke jek pelayan jian ya. Lebih 1 juta kayak akeh gitu. Uang saya nggodhe 1 juta, 1 juta gak sugih gitu. Gampang-gampang kan ya. Alah uang lagi cek dilawang tandane sugih. Ya ngono bolak-balik ke bapak ketika. Tapi jangan-jangan ya bener ya dia. Lah mosok ene tuh gawe omah lawang tok kan ya ora mungkin aku gedeng ya itu. Lah enak lawang berarti jane omah. Ya omah cara didol omah lelek murah-murah 20 juta kan ya jek payu. 20 juta lho wong gede 20 juta 20 juta kaya tengere wong duit itu. Piye gak 20 juta saiki lho ya pengin nang warung model piye turah-turah. Ya ana Kartika kok cetok anduk pisan 3 dina Kartika terus kelakon gitu ya peresmanan. Turune hotel lho pakai iso go riti lho paling suwe iki hotel piro paling bater paling 2 juta 3 juta 20 juta gitu turah-turah ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Pokoknya gak usah ndor-ndor cara simpel gitu ya. Baterai ini.